kanggo apa mi? Ari wong yang wis tua kula yang diseneng mi. Sing penting sugih. Wis pirang balen ngomongi pura-pura beli ngerti pancene sira sengaja ora nurut nih wong tua. Di mimi kok nyewut tangkem ngomel mata melotot apa sih salah pula mimi kok naik darah. Wis aja jawab aja cerita dasar pinter sandiwara ari mau anak sapa pacarira bocah berandalan desa. Aduh mimi salah naksir ari mau si kader wong mampir mimi aja aduh lah isin bokat kuning sebab mimi kuatir bokat ora kepikir sebab zaman saiki dunya sing dihargani kulaku wis ngerti kang dimaksud mimi kon loro lapis suki bagian wong egois mati. Tuli kepriben arep loro laki sing kaya ngapa? Soale mimi kinung terus terang bae wis ana wong peka wong sugih beruang berduit berharta berkaliber harapan sepira maning zaman sekino sing dihargani dunia karo kumisnya malang metintang tanpa harta beli mungkin dihargai kalau sesama model sih. Kula beli bakal rumah tangga mi karo pilihane mimi kula gelem rumah tangga karo pilihane kula dewek mi.